tak gendep. Delak. Aku mentar ndak malah ra kajen. Pripun to mboten kajen pripun? Wong aku nggih namati ngene wae anting wis geguyu aku kok. Ora, kamu tuh gak menghargai kita di sini tuh meneko loh. Yang jadi pemimpin itu gundul. Gundule piye to? Pemimpinnya kepolonya itu Pak Jumbo. Jadi kita enggak sih. Menghormati. Loh, aku Ini apa Pak Jumbo? Aku ki Pak Jumbo sing ora tak hormati apa to? Loh, aku ki ngormati banget. Kok geguyu? Loh, orang geguyu. Kuwi Lah jenenge panggo guyu nek nesu kok diamuk aku. Mendah boyo. Nggih, monggo legah piye kalih. Nah, menika wonten selingan musik malih menika saking panjenenganipun para waranggana. Sing ket mau diarep-arep karo para sedulur-sedulur Aji Kularas iki supaya ngaturake tembangan. Ya, ana sing ngersake Grajakan Banyuwangen, ana sing ngersake Topeng Monyet, ana sing ngersake Bajidor Kahut. Oh iya, ayo sapa ditarake karo Denok Laras, yo daturi jumeneng. Nak, ayo nak. Mas ojo dipleroki.